Neneng, saya Mama Neneng. Teka pirang ya. Mama Neneng, ayo Mama Neneng. Sun masih tetap kelihan pajikan papadian pajian apa jadi lagi waktu urip masih beban Kanjeng Guru kula pitang ledan dumateng panjenengan kang krihin panjenengan ngandika pendeten kang sekedik daripada kang kata miluaning sekedik daripada melu kang kata niku kados pundi Kanjeng Guru Jung Santrini Sun Arya Soka Syekh Maglung Sakti rungoken ya. Ambillah yang sedikit daripada yang banyak, ikutlah sedikit daripada yang banyak. Ya maksudipun pripun Kanjeng Guru kaweruan maling saliramu sejagat buana iki agama sing akeh agama Islam apa agama liyane ya sing kata ya agama liyane ana Hindu ana Buddha Konghucu Kristen lan liyane masyarakat iku yen sealam semesta sing kata ya agama liyane ya mulane meluan ingkang jumlah setitik ya agama Islam. Terus mengkenen wong Islam ning tanah Jawa iki
sanajan wis Islam akeh kang Islam salat apa akeh kang Islam ora salat masih kata tiang Islam kang boten salat ya mulane awakmu meluaning wong Islam kang lakoni salat terus sedina-dinane ake wong Islam kang lakoni puasa Senin Kemis apa kang ora masih kata kang boten lakoni puasa Senin Kemis ya mulane awakmu melu kang ning setitik kang lakoni puasa Senin Kemis wong Islam ake kang ari bengi salat ning tengah wengi dikiran tengah wengi apa ke wong kang ngedengkur ya ke wong kang ngedengkur turu lali ngedengkur awakmu melu ning kang setitik kang ari bengi ora turu-turune kaya ayam dikir tanpa wengenan salat ning tengah wengi hal kang ganjili kucung Arya Soka den senengi maring Gusti Allah saiki sun takoni ake wong manjing metu ambekane kosong apa ake wong ambekane manjing metu ana isine sing kata ya ambekan manjing metu ya kosong awakmu meluani wong kang setitik ambekanmu manjing metu ya dikirullah kaya mengkonon mulane sun ngomong andika meluan kang setitik daripada kang ning akeh sebab wong akeh wong umum nglakukaken sesuatu iku durung tentu bener jung durung tentu den ridho ning Gusti Allah kados mekaten guru ya makonan mau aduh Kanjeng Kiai yo ngobrolin pengen kadang wedhus kadang bebek ya mambu telepon wedhus mambu telepon bebek tuli wedhus kok ribut bae ora wedhus sapa wis ora papa kun ku ingon-ingon ngene ki ageng bungkok ingon-ingon bebek ingon-ingon wedhus aja maidoni sanajan kita ulama ya kudu makaya kudu ikhtiar kaya mengkonon mau aduh hajar bel sira kuya aru wae bejo tak tabok lain sira monyo aduh ke ya bang punten ke ngono gubrak wae wedhus aku ganggu bang beli uruan wong kanda ya urus sing kanda Sunan Kalijaga dari wedhus iku bleng ngerti Sunan Kalijaga bleng ngerti siapa Syekh Abdul Qadir Jalani wedhus melimangan yang bambe ana bos yo soklo waduh oli soklo damai rasane wong demen singen rasa suwung yen bami ditinggal aku tapi menyadari mama yakini tapi memaklumi indah sering ngomong bagiannya
saya yen wis mengkene kalian iki waktu bengen duite akeh pakaian keren saiki Melinda dadi pengen gara-gara aneh kesipen mama Eki kesirian ning wong sejen kabeh pitutur wis pada kalen persis kaya wong tas tekaten nasib urip dunya sengsara di nomor akibat dunia akeh dadi entok wong kang segi ada kepromo percaya kula percaya bos wartakan beli kenang sirik dunia anak sing puasa Kanjeng Guru Sunan Kalijaga isun baretanglad ari ruh idop ini kunapa Kanjeng Guru rungok kena mengkenen sung jasad di manusia iki ana jasad ana ruh ibarat kurungan ya karo manuk jasad ya kurungane manuk ya umpama ruwe engko isun tak jelas na ruh idopi ku apa jasad iku den gerakaken maling ruh ruh den gerakaken maring hayat hayat iku ya urip hayat den gerakaken maring jiwa jiwa den gerakaken maring akal akal den gerakaken maring hati yaiku kolbu sekabeh iku den gerakaken maring napas napas iku kang den wastani ya ruh idopi dadi napas kang manjing metu iki jenenge ya ruh idopi napas ruh idopi iku den gerakaken ning sirullah sirullah den gerakaken maring nurullah sirullah lan nurullah iku den gerakaken maring kebakwane Allah dewek kebakwane Allah iku yaiku meliputi dat sifat asma lan ale Allah kados mekaten matur kusuwun Kanjeng Guru isun nembe paham kepoko den jelasaken maring Kanjeng Guru aduh matur kusuwun sanget Kanjeng Sunan Kalijaga isun ya uga nembe ngerti nembe paham ya pokok panjenengan kang jelasaken apa maning kula nembe ngertos ya nalikane den jelasaken maring Kanjeng Sunan Kalijaga
Oh iya pamening reyang. Aduh, yang mau wong budang, wong goblok. Ya empuh, ngerti. Ko. Ari asal usule ruku priwe kuno. Kanjeng Kiai. Kanjeng Sunan Kalijaga. Aduh, takone wis saja aduh ning asal usule ru. Asal usule ru ya Nur Muhammad. Nur Muhammad iku bahane segala sesuatu alam semesta termasuk ruh. Gusti Allah beli bakal nyiptakakan segala sesuatu iya norana Nur Muhammad. Nur Muhammad iku nure Gusti Allah, Nur Jalal, Nur Jamal Gusti Allah. Kaya mengkonon mengurui kiarane ya macem-macem. Mengkenen saat ruh iku anening sejurone badan iku disebut jiwa. Saat ruh iku keluar masuk iku disebut napas. Saat ruhku memiliki kehendak iku disebut hati. Saat ruhku menginginkan sesuatu disebut nafsu. Saat ruh mencapai mempercayai sesuatu disebut iman. Saat ruh berbuat sesuatu iku den sebut akal. Nggih matur kesuwun Kanjeng Guru penjelasane saking panjenengan. Wis ngajine sampai bengi gora apa cung berhubung kaderga jagat bulan purnama. Waduh bahaya kudu ya. Waduh sak ya dung bungkon aku kuno turung timpani dia. Kubrek bae pating jerit bae waduh kegang empanana dingin ga waduh se pating gelembor bae go waduh se pekaran itu.
Sekian dulu